barang ngono kuwi koncoku ki jebok kaya ngene sik kan. Ngene koncoku kuwi kaget. Sik jek aku melu kaget to. Ono apa kowe? Kok kaget? Ono mulo nang ngarepmu. Ono mulo. Ayo bali. Ceritani pengalamanku mbiyen. Sekitar tahun 1992 loro apa antara 1992 loro. Kuwi usahaku bangkrut. Utang yo pirang-pirang. Mumet. Nganti wis pusing. Iki piye jalan keluare? Nanti le, aku kini biyen ki paling wedi ring tempat peteng sepi paling wedi. Saking mumete aku, pingin jalan pintas, golek jalan pintas. Jadi ono suatu tempat jari neng kono kuwi tempatnya Nyiblorong. Kuwi metune jare Nyiblorong kuwi bar maghrib, antara bar maghrib tekan isya. Saking mumete aku ring tempatku dhewe. Aku njago. Temorone aku Nyiblorong. Aku mumet, aku ora wedi. Sing penting permasalahanku utangku kabeh terbayarkan kabeh bar ngono wis aku jebuk ora apa-apa nganti sing semono aku biyen tak tunggoni kok ora metu-metu akhirnya aku bali jare wong sembuh saat semono jare ke, apa kesambet apa-apa ngono akhirnya gunggawi dhewe arep ditambahi ditambahke ceritane oleh alamat nang daerah Dieng. Terus kebetulan aku akhir melu. Sa nganter karo aku duwe tujuan gua aku arep takon masalahku. Ceritane mau kuwi bocah sing tak terkuwi mlebu dari giliran aku. Aku mlebu bleng nang kamare, kuwi jahe simbah mau kuwi sik enom. Paling aku kan waktu semono usiane sekitar 70 tahun gitu kali aku umure. Zaman 1992 kuwi. Kuwi simbah kuwi sak ndhuwurku sithik antara 35 apa 30 piro urung tuwa tapi wis ngono kuwi. Tapi suarane gede. Waalaikumsalam ngono. Kaya ana swara beda. Aku mantep. Bener-bener iki wong. Aku ditakoni. Tujuanmu mrene apa le? Tak jawab. Permasalahanku tak jawab, tak ceritake. Akhirnya dhek balik ning ngadep renggokku. Akhirnya ngulus aku ngene, dilus. Mesake temen kowe le. Isik enom kok utang wis pirang-pirang, dingono ge aku. Nggih, Mbah. Kula bingung, Mbah. Bedhe nyaur utang mboten saged. Kangge nafkahi anak bojo ketekelan angel kaya ngene, Mbah. Kula bingung. Nuwun tulung, Mbah. Supados saged angsal rejeki sing kathah. Pripun carane, Mbah? Kula dituntun. Akhire. Gampang. Gampang kowe. Aku langsung semangat kuwi. Nemu dalan aku kuwi. Semangat banget aku. Gampang jare simbahe mau kuwi. Lah, pripun, Mbah, carane? Ngene, tapi kowe syaratnya mulai sik ya. Lah wa
wangsul enten apa, Mbah? Kowe ngene. Goleko ayam putih jago karo gawe peti sing kira-kira awet. Manggo peti jati apa-apa lah ya. Terus sing pisan, sing ketigane, ping telune kue rene nggawa minyak apel jin merah. Jenenge minyak apel jin merah kuwi. Aku ora tau koyo ngono kan ora reti. Minyak apel jin merah. Mbah, nuwun sewu apel jin merah niku napa, Mbah? Aku ora reti koyo ngono kan. Minyak apel jin merah kuwi tak kei tanda-tandane ya. Sekitare regane kuwi sak cepuk kuwi regane 1.700.000. Lah aku ya minder ya. Lah wong aku ring saka Brebes ring dieng kuwi aku numpang kon golek duit kon tuku minyak apel jin merah regane 1.700.000 kuwi jaman semono. Lah nek saiki piro dikalikan 10 umpama? Wis piro kuwi 17.5 ya. Lah aku yo akhire Mbah. Nuwun sewu Mbah. Kula mriki mawon numpang Mbah. Lah nek nek saged tumbas niku nggih kula gadah yatra Mbah. Mboten saged kula nek nek kudu nganake niku minyak apel jin merah. Lah nek masalah jago napa peti mungkin kula tasih saged nembung-nembung rancang napa pripun Mbah. Kowe mesti iso. Wis, iso kowe. Jok kuatir. Lah kok saged, Mbah? Wis, mantep bae, iso. Terus aku takon. Mbah, lah niku pedhi niku mangke pripun, Mbah? Kangge napa? Kuwi mau 3 syarat ayam jago putih, pedhi sing apik, sing kuat, terus minyak apel jin merah gawanen rene. Mengko ya. Peti mau kuwi gandinone yen mok buka metu duit nilaine ukuran emas 2 gram. Gandino metu terus. Tapi syaratnya apa? Umomo njipuk buka petine jam 2 awan umomo. Ya selalune jam 2 awan terus. Kuwi mesti metu duit nilai duit emas 2 gram. Umum masih muda melu muda duite. Lah aku bingung iki jangan-jangan aku jalan sesat. Wong aku kuwi agamane nganu deles. Aku kan rada penasaran. Aku akhirnya takon. Nuwun sewu, Mbah. Niku ya terus saking pundi, Mbah? Resikone pripun, Mang? Ora ana resiko. Halal. Wong kepeksan kok. Tapi siji syarat. Asal mengko setiap kuwi metu duwite sing 10% ke fakir miskin, sing 10% maneh nggo mbantu kemaslahatan masjid. Lah nek ngeten berarti halal, Mbah. Halal ora apa-apa. Wong kowe bantu fakir miskin karo nggo kemaslahatan masjid. Lah terus kowe karo nggo ngurip-nguripi anakmu, bojomu. Terus kowe ora kena medit, ya. Oh nggih, Mbah. Nggih, aku semangat banget kowe. Semangat banget aku. Lah tapi aku semono wis bingung lho iki aku kok minyak apel jin merah ini saka ngendi? Akhirnya aku mulai ceritanya kuwi mulai dongeng aku ora sengaja dongeng karo koncoku. Koncoku kuwi ya ahli lakon mungkin ya. Tak ceritane kabeh aku butuh minyak apel jin merah. Nek jare simbahe mau kuwi apel jin merah kuwi nek dicuwil sithik celek terus diobong kuwi asepeke des mendhuwur ngene. Akhirnya koncoku ki apa? Tenang, tenang, Hit. Aku duwe bala.
karo sapa? Wis kowe manut aku wae. Aku langsung, aku oleh dalan iki. Aja kuwatir kowe, jare kancaku kowe. Tak anter ning ngompong. Are tenan aku diantar ning ngompong. Diceritane iki kancaku butuh. Ngene-ngene nek mbuh kuwi dibiayai kancaku mbuh aku ora ngerti yo. Akhire dhek iki ngene. Si koncone kancaku mau kuwi ya wis sepuh wong iki. Sekitar usia saat semono semidaan. Ngene tok. Ngene tok kuwi. Aku ya ora heran. Lah mbuh kuwi sulapan bapak aku ora ngerti, aku ora pengalaman saat semono yo. Barang ngono iki cin minyak apel cin merah. Aku langsung, nemu dalan aku iki. Wis senenge pol aku seneng, wis seneng. Barang ngono kuwi, aku urung mulih ngomah kuwi langsung saka ndiyang kuwi senemone nemoni kancaku sik, aku langsung urung nemoni urung ring tekan omahku. Diobong tenan. Dicoba blus. Weh. Wes akhirnya digawa balik. Gawa balik langsung kancaku kuwi apa? Ning nggon sing tukang gawe lemari napa kuwi pesen peti. Wes kowe tenang. Tak sediane kabeh ayam peti minyak apel jin merah. Kancaku nyediani kuwi critane. Barang ngono ceritane aku balik ning omah kuwi. Temu pakku ceritane, temu bapak. Barang temu bapak kuwi dingene gak aku takoni. Hep. Kok rupamu beda? Beda pripun anu, Pak? Piye maksudnya kok rupaku beda, Pak? Aku kok duwe pasemon. Kowe kok dipeloni wulo. Dipeloni wulo. Iya. Terus aku ndelok nang awakmu. Iki kowe wis ngabdi karo kula. Aku bingung iki. Pak, jane piye, Pak? Aku tak saya bingung to. Jane piye, Pak? Aja mok teruske kelakuanmu. Aja mok teruske. Mandeko di ngono karo bapakku. Aku dumeni, sumeni. Mandeko lah aku kan iki piye maksudnya yang aku kurang lakoni apa-apa? Akhirnya kan aku wes gelising cerita. 3 hari kemudian aku karo kancaku sing mau anu ki ring dieng maneh nemoni simbah mau kuwi. Pas kebetulan rono si simbah mau kuwi isih lunga. Ora nang omah. Lah ana wong saka mburi teko. Bedhe ngucali sinten simbah? Oh, simbahe tase medal kados nyipeng tekan dinten anu Mas. Aku arek aduh lemes to. Barang ngono kuwi kancaku ki jek kaya ngene sik kan. Ngene kancaku kuwi kaget. Sik jek aku melu kaget to. Ono apa kowe? Kok kaget? Ono mulo nang arepmu. Ono mulo. Ayo bali. Wes. Akhire opo? Aku akhirnya kan wes mundur to, langsung mlayu. Mlayu akhirnya ning warung ceritane. Barang ning warung ora ado saka kono. Nggawa tong mau kuwi. Peti, heeh. Nggawa peti. Tak nang warung ditakoni karo sing dodol warung. Mas, jenengan sing pundi? Niko saking gen Pak inisial wae ya Pak C ngarepe C lah yo. Ora tak sebutke wonge. Si mbah mau akhirnya wong mau ngandani ngomongnya aku, nasihati aku, Pak, nuwun sewu njenengan ampun ngono Pak nggih, ampun gampang ketipu nggih. Aku tak saya bingung kuwi, mau wis bingung iki bingung digawe bingung terus kaya aku kuwi. Ketipu pripun, Pak? Wong
nganu. Niku biasa nipu niku, beriko niku. Ampun ampun beriko. Lah maksudnya pripun? Kuwi monggo monggo niku kepaling kuwi dijaluki duit terus kene ngono. Dimomprot. Lah ki wingi ana wong nganti mobilnya kedol, wong usahane bangkrut, tapi kan sik tuwe mobil pi. Mergo pingin ke sugih sing instan sing mendadak nganti mobilnya kedol nggo mbiayai komplit tetek bengek. Kedol. Lah kuwi. Kisahku mbiyen kaya ngono. Saiki kemungkinan akeh wong sing kaya ngono. Aku pesen karo kowe oleh muga-muga kowe aja nganti nemu masalah usaha terus akhirnya sing tumindak kaya pengalamanku.